Assalamualaikum. Sugeng dalu Pak Lurah. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Pak. Wonten wigati menapa tindak mriki? Nyuwun sewu Pak Lurah. Kula badhe matur perkawis kalyanipun wingking griya kula niku Pak. Sampun dangu mampet. Menawa Jawa deres, toyanipun saged mlebet griya. Oh alah, nggih. Sampun dangu nggih mampetipun. Nggih Pak Lurah, kirang langkung sampun wonten kalih wulan menika. Nggih, kula catet rumiyin nggih Pak. Insyaallah benjang badhe kula tindak lanjuti kalian perangkat desa ingkang sanesipun. Matur nuwun sampun ngaturi kabar nggih Pak. Matur suwun sanget Pak Lurah. Kula ngatur-ngatur sanget supados kalyanipun saged lancar malih. Nggih, ditengah mawon nggih Pak. Kula usahaken sacepatipun. Nggih Pak Lurah, menawi mekaten kula nyuwun pamit rumiyin. Nggih, monggo. Katos-katos wonten ing margi nggih Pak. Sugeng dalu Pak Lurah. Sugeng dalu.